Warahmatullahi wabarakatuh. Jerawatku mulai gede. Selamat datang di channelnya Mas Gauplong. Halo pemirsa, ini mau ke merah. Ada apa? Wis pokoknya tonton terus. Ya, ikut wis azan tak maghrib dulu, nanti baru kita lanjut ke merah. Tonton terus, oke? Kurir langgananku Pak Suroso. Iki langgananku JNT ya kuwi guys, tanggaku dhewe. Wis bar ndak Andi? Mbok 13 ana. Nek alun-alun 13. Isine banyu kuwi. Garangan ireng. Iki guys, tak dono perjalanannya menuju merah yo iki. Yo ora dibilang aduh yo ora, dibilang cedak yo ora. Tak shoot perjalanannya Kapuan ke merah. Awas. Iya, Pak. Omongan kalau mono ora masalah. Heeh. Yang gue menganangnya, yang penting gue mangap. Iya. Income gue iso. Heeh. Iya. Nah, iya. Hitung-hitung. Tak kayak Jojo hitung-hitung 1 2. Ini kan latihan. Heeh. Jenenge Meji. Ayo lah iki. Oh iya. Piye? Baru Mbak Kemi lho piye? Ayo.
Aduh. Dia ambil foto. Ya, kita yes. Mendres. Dayangin Mbak Mendres. Nggih. Bisa apik gelas iso cilik mumil. Nggih, Mbak. Berapa kali cukup nggak apa-apa. Kenapa ngombe rak minder ngene Pak? Apik lah. Apik embes lah. Apik ya. Apik ya. Mbak, sampai nang kono kok enggak? Terima kasih Mbak Mendres. Enggak. Yang tadi kita mau dados sak kresen pun paling tunggal ngoten pun enak kok ya. Matur suwun Mbak Deni, matur suwun nggih Mbak, matur suwun Mbak Den, baru ya Allah. Nek mriki mboten usah beton napa napa. Ya lah mbok. Baca sapa iki? Baca Umi. Pripun Mbak ceritane tadi kok? Diceritakan sing pinung mawon nggih. Insyaallah nggih enak sedaya. Alhamdulillah. Terus teng mriku niku kan nembe napa musim panas. Nggih. Niku ki panasnya 2 kali mriki. Nek teng mriki kan panas niku biasanya kan kesek napa semilir napa. Nek teng mriki ki bala. Sia-sia. Nah, ngoten iki bahasane semiyak ngoten iki. Terus terpaute nggih napa 4 jam. Upamane ngeten iki sakniki kan jam 6 nggih. Mereka kesek padang. Oh, pikirange 4 berarti jam 2 lah. Nah, nggih kesek jam kalian. Alhamdulillah nyeteng mereka kan pulang ke Kinara tapi gak boleh muda. Nah niku Mbak nggih maksudnya purike nggih normale lare-lare nek pengen bubur ngoten niku pertama nggih niku teng mriku dereng doyan napa maem maksudnya kan paling nggih penyesuaian nggih. Tapi alhamdulillah hari ketiga ngoten pun doyan mau. Makanya terus juga apa Mbak? Pemeriksaan niku anu Mbak kathah masakan Indonesia. Oh nggih kathah dadose kula napa niku oh iya cah aku tak golek masake raketan ikan napa goreng tak ngoten ikan sami mawon ya nggih. Ngoten. Lha tek Kinara tek ngopoti permen juki tek enten teng Arab. Kene. Sampe jadi gowo santas kok Mbak nang mriko astor. Terus napa nabati. Aku ndak jajan mulai sih Mbak. Oh iya. Wis sampe apa mriko niku ame rasane kan dinten nggih gawe napa Indonesia niku nek mriko niku kadang kuwat rasane iki ngoten. Rasane iki identik maksudnya nggih betul. Nek pedes malah haram Mbak temen kok. Oh asin ngoten betul nggih ngoten rempah iki dinten ngoten. Iya. Alhamdulillah kula kalau Mas Dimas sami-sami saged napa kabar niku apa sing jenenge Hajar Aswad. Oh iya, Hajar Aswad. Nggih niku alhamdulillah. Dan berarti nek pas mumpung terus Kinara yang juga pemikiran dia tak ceritani niku nggih. Kula kan terbang niku kan perjalanan saking mriki niku kan berangkat jam 11 di jam 11 lah nggih saking Hotel Aram niku lho. Niku perjalanan niku 11 jam, 10-11 jam niku pokoke dugi mriko niku jam sekawan jam mriko lho tapi jam sekawan. Niku ki pun ambil tiket teng pesawat pun terus jam 9 malam niku pun mulai rangkaian ibadah umroh nggih. Lah niku ki Kinara dibubur digendong pamae bawa tak cilik alhamdulillah nur bangsa es bubur dadose nggih bijak baru nudung niku tolak terus saiki tahalul sedaya niku digendong papae nganti gendongan niku lho nggih gendongan niku ya Allah masyaallah kula gendong nggih urung tak ditimbo sekedhik tok nggih
terus jare papanya ikut papa ikut terus duduk beli ya alhamdulillah dia dan dia pulang dia jawab pikiran muka anak kita yang kono dia sakit tetap sakit ibadah kan ngoten dan dia kan ngoten biasanya terus mama kalau makasih ya udah makasih Mbak. Iya, kamera kok buruk ini. api. Nggih, bismillah, barokah ya Allah. Di sini ya. Nggih. Nulung dah ya. Sekejap nggih, napa di sini ya. Terus ya. Mbak Indah, makasih. Dolan-dolan. Nggih, foto nggih. Nggih, Mas Dimas. Yes. Ya yo. Kita kawin nah. Ini motorku di sini, guys. Gimana? Oh ya, roh aku. Iki ngarepe iki, mae iki. Yo. Yo iki ngarepe. Lah yo ya Allah. Iki lho, guys. Ya Mbak iki, omahe kene iki ya. Ya Allah. Kita iki lho, guys. Masih sing kene sing biasa berarti tau di konten Tante Deni ku. Yo. Kecelakaan, guys ya. Bu aku mbok kalian ndek apa wis operasi porong yo ora paham aku. Ya, pemirsa iki mang yo urung sempat tak jelasno guys ya. Mang yo akeh sing nganu memang gak usah. Aku dene pilek. Mohon maaf ya guys ya, gak tak jelasno iki mang mari wis gugup. Ngenteni Mbak Kemi yo jare iki dulure kono ape umroh sing dulur saka iku lho bojone Mbak Puji arep umroh gak sida tapi lara mbok piye ceritane di sini memang seperti itu guys ketika mau berangkat ataupun mau orangnya pulang iku nengok ben apa ngalap barokahe guys di sini seperti itu mang yo akeh merah juga aku ki yo alhamdulillah makasih Mbak Enda Mas Dimas semoga ya barokah semoga ya nular kaloriane ya guys ya aduh ki kameraku alap air zam-zame kan iso Tante Dani diombekno mae aku tak ombekno Jojo guys wis ya alhamdulillah jenenge terapi alon-alon guys ya terapi ku harus sabar yo. Pon entane cepu padha guys, mamane dulure ana sing mulai umrah apa mulai haji ngono ku tilik nek ngarani ben apa untuk barokah iso ketularan rezekine. Cara di gini begitu guys ngono. Alhamdulillah. Ya sini pengen kemarin cuma karena apa namanya ngurusi maese. Ya ambek jalan-jalan guys. Ya ngono guys ya. Wis pokoke iki ya ana sing komen lho. Ya nek cara mono nek angok-angok mak yo guys. Nek komen sing apik sing genah ya guys ya. Nek aku ki tetep eling angok-angok wong tuwa ya ambek karo si Sabi yo omah dhewe yo ambek musi omah yo eling mae. Ya nek komen iki ndongakno mae sing apik aja komen sing elek-elek. Ngelek keluargaku aja ngono guys. Kok nek kena elek dhewe ya. Terima kasih. Tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong kuwi sing apik sing genah guys ya nek komen. Soale kedungo ngelek entuk elek. Apa mbek Tante Deni, Mae, Mas Santo, Om Wawan iki rukun-rukun ae. Sing ribut, sing haters iku lho sing ribut. Aku Mas Santo ki ambek Tante Deni ngerti wayane. Aku yo ngerti piye carane.
sengkuyung ambek mak apa berarti nyemangati mae ora usah do komen aneh-aneh. Nek gak seneng ora usah didelok kontene, gak usah ribut komen sing ora-ora. Kok senengane gawe acara nek iri dengki haters iku lho ya komen sing ora-ora ngene-ngene aku lho. Ora ndongakno mae malah ribut. Wong nek iri ya ngono kuwi. Kok nek kena karma yo ben. Wes guys yo. Assalamualaikum pemirsa. Selamat datang di channel Mas Gop malam pemirsa lho. Ini mau gak tumbas. Ini pemirsa sepenuhnya dari Mas Dimas dan Mbak Indah Rati. Makasih mereka berkah barokah. Isma iki mang aku gak ero jojo disangoni mang. Makasih ya Mbak ya, muga-muga rezekine muga kundang melok ketularan gajian FB Pro. Makasih Mbak Isma. Ya Allah, aku gak ero Mas Santo ora gelem kondo makasih ya Mbak Isma ya.